sinawung kendang suling anoman mangentut Wiratal sacaipun wiraswara menika inggih kesinggihan mula wiraswanten menapa inggih Narendra jelas mula menika Narendra Wijil saking pundi saking negari Ngrobyong menika negari enggal jelas ingkang sami Sudyamastani dhateng jasad kula jejuluk kula Prabu Congklang Wewe Lho, kula nek diguyoni nang lucu ta niki? Iya Narendra, alit-alitan ngene nggih Ratu. Sange negari Ngrobyong, nawi kula Prabu Congklang Wewe. Sinawung kendang suling anoman mangentut piye Yayi nek kula malah menika kula kok inggih radi sengsem lah ngono jalmotan kena kene lho kula nang mriki unesanipun sampun beto pinten-pinten ruba brambang bawang lan liya-liyane kabeh kula bekta minangka pisungsem dhateng calon marasta kula Prabu Kunti Mboja piye kowe kok malah kesengsem to Yayi boten tegesipun upami lestantun mriki badhe kula damelaken kurungan lho jan apa dipun ningah kangge oce-ocean adalah keparut tane ane wong wedanan diketok padake oce-ocean lho sinawung kendang ora ngerti yen aku warise si glodak ana sing ngrembak dengan dika kisanak mboten saged katampi lho sayek tos saestu lir jempe Mas suko sampean manggirek kula lha iki ning ngopo wah rek berdaman ya rek wis kek yo nyang ndi iki mau tiba sinuwun mboten ngasta wah dora mangsuli dianggep wong degreng aku ajane wong nek nyawang bathuk kuwi kaya ngene iki wis do kesengsem ora angel lho golek bathuk kaya aku kaya bathukan bathuk ayo wis tampik Dewi Kunti apa kurang manudya Kang Sulistya ing warna kucem diraupi klungsu waton nuju pilenggahe Dewi Kunti satemah longeh pasemone mulat praptane Sang Narasoma tanpa beda kaya pangijawantaing Sang Hyang Asmara mapan titira masih treng suwara besing madu cedhake ngatapa rajeneng mokal yen to maweh probang wong tanpa beda kaya soroting Sang Hyang Wulan antenging penggalih tan bangkit sinayudan lon-lonan Dewi Kunti mandhap saking pepanggungan
angasta runten sekar ingkang wis winadaning tembokor kencana kaya nyaketi umyane Sang Narasoma kanang runten sekar kinalungake jejangkane Sang Narasoma mimbuhi kebagusane keplok ambata rubuh surah ambal-ambalan manengker wiyati samyang ngurmati marang Sang Narasoma kang pinilih dening Dewi Kunti. Ini inggih nem-neman ingkang nembe kewala sawan ngabiyantara paduka menika ingkang kula pilih Rama. Wila taala syukur tegese sayembara pilih wis rampung amarga sono kang sira pilih. Ibu ta bagus sapa kowe iku? Inggih sinuwun. Kula menika Atmadindreng Mandaraka putra Prabu Mandratpati. Nami kula Narasoma. Wela dalah jagat Dewa Bathara Kunti. Bagya kemayangan kang manggon ing sira nini, jene kok kebeneran trep pamilihmu. Bocah bagus kang nembe tok kalunge kembang iki jebul dudu wong mbuh kanane. Nanging mbuh adoh mbuh cedhak Mandaraka lan Mandura iku isih kegolong ana gendeng cenenging ahli waris. Lan Narasoma uga putraning Yayi Prabu Mandratpati. Dadi raja Nemoka yen pamilihmu mau wis bener, Kunti. Nggih. Syukur menawi paduka sampun keparing pangestu miwah sampun keparengan ngleresaken mugi-mugi benjang tetep dadosa kulake ingkang luhur bebudanipun. Tan samara pamaring suksma sinoksmaya winahya ing asepi sinim pentelanging kalebu auto rame denyo samya surak manengker gumuruh keblok ambal-ambalan ambata rubuh katandha wis ana kang kapilih dening Dewi Kunti anenggih Satring Mandaraka Raden Narasoma auto ingkang mandhap saking rataning nggih Satriya Ngastina Raden Pandhu Dewayana ingkang radi randhat denya nglebeti sayembara pilih mboten nginten lamun ana kang kapilih mila tanpa ringa manding jroning gelanggang pamilihan karya kaget kang samya mulat.
bocah bagus teko. Sopo? Sopo kowe bocah bagus? Waleh-waleh menapa kula putra Prabu Kresna Dipayana Narendra Ngastina. Ingkang sami Sudyamastani nami kula pun Pandhu Dewayana. Lho lah. Kowe lah. Ayo kok ngene kok. Wedok itang. Wonten tenang ya angel. Ngeri jeneng ora wong ayu le rongah kuwi lho. Kalibermu ki Petruk lho. Kaliber Petruk njaluk selop kuwi ning apa lho. Sira kulup putrane Kakang Prabu Kresna Dipayana. Aranmu si Pandhu. Weh layan ngono. Dudu wong liyan kebrayan. Mbuh adoh mbuh cedhak tetep isih waris. Lan kawrana aku kapernah ngakang marang ingkang Rama Kakang Prabu Abiyasa. Lah munggo perlumu apa? Kulup Pandhu. Ih, waleh-waleh menapa? Terep kalian Surasing Biawara ingkang kula waos pilih Mandura wonten sayembara pilih ingkang kapilih dening Sekaring Kedaton Dewi Kunthi inggih menika ingkang wenang Andatu Krama. Dene suwan kula ngabiyantara menika pengin badhe tumut anglebeti sayembara pilih. Nggih lah. Pandhu aja dadi atimu sayembara pilih wis rampung. Sayembara pilih wis rampung lan kang kapilih dening adimu si Kunthi yaiku Satreng Mandaraka putrane Prabu Mandratpati ing kasih Raden Narasoma. Mulai mapan mekaten kaparenga kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngastina. Kosik ta? Kosik. Ya apa? Ndara niku nggih mboten luput lho jane. Wong niki ajeng ndara mriki niki dapur randat utawa telat ngoten. Mboten kliru wong sayembara pilih wis rampung ning nika lho. Biawara dereng didadal. Ngono. Isih ditulis enten kememplek enten wit-wit gedhe tegese ndara mboten luput. Ngoten ta? Dadi nggih jane ndara terus nyuwun pamit bali ngoten niku nak kula upama kula niku wani ya kula niku batur men ora pati benerke teng ndara nggih kudu napa mestine niki pernatan kok. Petruk kowe aja mulang aku kowe dudu guruku. Lho mboten kok mulang, mung ngelingke. Nggih sayembara wis rampung ora dadi ngopo ning ndara niku mboten kleru. Mriki niku amarga wong Biawara ya isih ditemplekke ayo to, Gong. Lah iya. Pripun iki? Wah, anak paling lentong sadre lagi nggih sini-sini. Wis. Kowe sapa ya? Kowe sapa? Sinten? Kowe. Nah, ning kok pangen. Lah niki kenapa Petruk Lami. Niki Bagong. Bagong Lami. Lah iki panggene kenapa? Kowe iki apane karo iki? Ha iki kula niki bature ngoten. Iki sapa? Amang tangan dhewe kok takon kula. Pripun kok takon kula niku? Ta bagus kowe sapa? Kowe sapa? Mulane saking negari Ngastina, nami kula Pandhu. Oh, anak Ratu Ngastina ya? Aku ya anak ratu ya.